nek nyoto wani cedhak ana njaluk dikabruk kowe iki. Wani ra. Ayo, plendas-plendus kowe. Ora usah ngono kuwi, Gung. Lah piye ta? Nyedhake kok ora wani ya wani wae. Jajal. Ya alon-alon. Jenengan nek karo Risa ketoke kaya perhatian nek karo aku kok ora. Bedane apa bedak-bedake kowe senengane? Ora usah kowe iki aja cucuk tumbakan, Gung. Tumbak cucukan. Wong iki ora Apa nyambut gawe nek karo cah loro mau kok gapyak semanak karo iki kok piye? Sugeng. Aja nglinci picaran papak kowe, Geng. Aku karo Tatin wis kaya iki kita anggap anakku dhewe. Mau putumu saiki anakmu. Iki mung sak peranaan kabeh. Semene wae. Wah, iki papat terangane. Lah ngopo? Apa? Apa kok papat Apa kok papat ngono apa? Apa tah? Benike iki loro. Papat. Loro lagi loro, sing loro? Ayo munia kowe njaluk. Ayo munia njaluk tapuk mik kowe ayo. Sugeng ajan-ajanamu kok elek to. Lho Tatin iki nek wis jeneng nesuwet ngono wis ora berduli. Ya kowe barange mingkemo. ning nong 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 ya klintong klintong omak andong bel klingklong Oh,
nuwun. Ya iki Mbah Waluya, Mbak Niken, Mas Sugeng wis kepareng rawuh. Iya. Iki kok kejaba mengko bakal ngaturake panglipur ngersaning para lenggah. Ya ora lali kuwi apa Durpres kuwi di apa jenenge didum sik. Ya kanthi diundi dhisik ngono ya Mak. Ya. Durprese kathah sanget niki. Nggih, TV berwarna. Wonten TV. Jawi wonten mobil Mbak Niken. Oh, nggih. Niko ngene wong parkir ngawur. Ora, iki aku wis domongi panitia kok. Wonten apa? Kagem Mbah Waluya. Mobil napa? Ambulan. Niku wonten loro lho. Lho sijine Sampean. Sugeng kok ya. Iya. Di anu diundi riyen Mbak, mangke. Oh, undi rumiyin. Wah, iki ana TV. Iki apa iki? Iki HP, iki HP. Tak kira sabun. Iki terus Bose ora sadurunge iki sik nak arep kon ngundi hadiah yang voucher belanja sih. Oh, voucher belanja. Voucher belanja 100.000. Wah. Le blonjo neng Medion. lah ragate rono wae akeh no. Ora serius le blonjo neng toko Indomaret ya. Oh, nggih. Apa-apa. Le blonjo aja saiki, nak saiki rung buka. Lah mergane. Isih Januari. Lho kok iso Januari? Ale blonjo neng Indomaret to. Saiki rung buka. Indomaret iki jenenge toko kok ngawur. Saiki isih Januari, rong sasi neh. Jenenge toko kuwi kudu bulan. Jenengan pendet iki kula sing ngocok-ngocok. Nah. Ya ini wis arep ngocok-ngocok. Lah iki diupti Ya. Ngublak. Sing ora arek ngono lho. ora arek padake jangan durek arek. Nggih. Menika wonten pinten voucheripun? Sedoso. Iya, untuk Wis kok nek malah nulis. Le mudah ya lo nulis do ilang. Coba, amit. iki le juga neng meja registrasi ya. Nggih. Heeh, langsung gue rasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Jenengan Balekke astone iki. iki tak balekke. Karo engko ki Grand Prix umroh. Weh, dua keluarga umroh bareng. Ning ndi? Yo neng Mesir umroh ki yo neng Arab kono. Lah iya, Dengan pesawat open cup. Ya ora tekan lho. Pesawat dek. Aku 5 jenengan 5. Yo, kae rasah kare iso maca kok. Aku ora iso maca iki aku gur nulis tok. Nggih, menika pun pirsani Durpresipun Pun midhangetaken nomoripun badhe dipun waos. Nggih, monggo kula aturi mirsani kagunganipun piyambak-piyambak, monggo. 0118. Ya. Monggo. Kaya ambulan tenan iki. Dengan ada bukti langsung menuju ke panitia. Nggih, monggo. Yang cocok langsung menuju ke meja panitia ke register tadi Ya, ya. monggo panitia. Registrasi tadi ya. 0091 0091. Wah, cangkeme Sugeng karo knalpot banter cangkeme Sugeng. Sesuk disilih nggih kampanye kok niki. Mantep. Terus 0113 Langsung. 0113 Monggo. Maca genep 15 kok suwek kok ngono. Ayo terus ke Pak. 0268 0268. J. Ya Pak. Yang cocok langsung ke menghubungi panitia ya. Panitia. 0341 0341. Aku tukang ngulungke wae. Kuwi ana tulisane ora Pak? Kuwalik. Oh, kualik. 0197 Wis rampung voucher 10 Mas. Kose isih telu Pak. Isih telu, isih lipapat. Oh, isih papat. 0266. Sekali lagi 0266. Nah, benar. Oh, malah kesel sing ngulungke telangane. 0092. Ya Pak. Mbok raja nyedak Mas marang tetek bensin. 0092. Lajeng 0046. Suaramu dan semelit. 0324. 10 kupon Durpres sudah selesai. dibacakan. Iya. Bawa ke sana. Kupon nanti belanja kalau- 100.000 ya. Ya, yang dapat dicocokkan panitia ada di samping panggung. Iya. Silahkan nanti bisa langsung menghubungi panitia yang ada di meja register ya. Ya, Bukan siap. di bawah panggung tapi di meja sana ya. Di Iya. bawah panggung yuk. Handphone terbaru. Iya. Ya. Dengan nada getar 9,7 skala Richter. Kuwi lindu Waduh. jenenge. Rampung none eno getaris semono.
Iso ora, Pak? Nggih. Iso wae. Wah, tak kira ungkal bol HP. Kuwi HP jenengan iki molakno tumbas Oh, HP. cuma rupane ijo, darane ungkal. Iso wae. Menika langsung diundi. Langsung diundi. Oh, iya. Langsung mawon, mboten Langsung apa-apa. mawon. Ah, ini yang cocok langsung naik ya. Siap. Aku meneh apa gentenan? Ora gentenan kowe wae nganti kaya mikul. Ayo. Giliran dulu maksudnya. Kaya mati listrik. 1 2 3. Ya. Ya, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kowe sing cangkeme anu Iki HP sik ya. HP sik ya. Ya. HP. 1 buah HP. Heeh. Gojek ana, Pak, ngene. Ya, Segur. aku tukang gojeki. Ono HP kok. Ora gojeki ya ora iso pisan. Wis ki ayo to. 0174. Wah, entuk. 0174. Ah, kalau ini naik kalau ini ya. Naik ya. Naik. Ya, tolong dikasih jalan, tolong. Endi wong urung ana. Orang nguyuh wae. Ora kae lho ibuke sing ya Bu ya alon wae malah Kae gedhe. nganggo ngono. Oh ya siap. Putih putih kae mlayu. Oh, nggih. Oh. Malah pirsa. Wis 0174. Nah, wis iki. Wah. Kalau cocok ke sini ya wah entek jempol pira medaki-medaki wong-wong. Saking senenge arep oleh durpres. Ya, iki sik HP wis ana sik pemenang kok cekel sik. Nah Ya, ya. dicekel. Televisi Samsung Samsul piye to? 32 in. Samsung 32 in. Wah, iki TV gede, TV-ku kowe lek tuku mboko sak en agek entuk 7 in. Wah, aku iso dadi 32 in ngono nek nonton teng Srantil. Masa ana TV kok nyelengi boko saen. Wong ora duwe kok. Endi Ya. iki mau? Ya, Televisi berwarna LED. 0153. Wah, entuk TV 32 in iki lumayan alhamdulillah. Nek kegedean diparo. Yo ora iso no. TV LED iki flat kuwi le masang dibaku tengahe. Ayo. Iki ora ngandani sing elek kok dipaku tenan rusak kaya. Ben njaluk ijol ngomong. 0153. Monggo. Diitung ping pira ya, Pak? Lho, wong arep njupuk HP mau 12 mrono iki piye? Ketoke ki mau gerak. Lali dalane ya. Oh. Oh. Ya. Ya, siap. Kalau siap, ada siap. kalau Kasih ada jalan. tunjuk jari ya. Iki ana 153. Kae Mbah ana. Oke. 0153 Oh, sing naik mau. Bu, naik. Sik ya. Dikirian engko le nyerahke saka Wah, kuwi sing HP. Sing HP. Ya Jenengan HP. berdiri Di HP. sini dulu. Iki pemain kungfu ketok iki. Gosing Kok pemain kungfu? Sepatune Pun kagungan HP mboten dereng, Mbak? pun ada Pun kada HP. Wis ya ora Gugur. Ya ora wong jeneng Doorpress ki hadiah kok digugurke. Lah wis duwe niat loro. Duwe ra duwe yo. Lah engko entuk bantuan menggo tuku kuota. Ora bareng. Engko le nyerahke engko, Mbah. Engko Oh, iya. dhewe Kuwi nang sing kene sik, ben nang aku kene meng sik. arep pesen Apa? iki gur nggo SMS karo nggo ngebel ya ora kena nggo oseng-oseng. jenengan. Iki arep tak nggo ngirim wong bedol telo Tak kira isih keri siji Wis Doorpress. kowe kene wae kowe iki cedhak kene wae. Lah ngopo? Wis. Kepiye lho Kang Mas? Wah, wis kowe cedhak aku ngene iki wis dadi bojoku mah penak kowe wis. Aku. Wis kowe arep njaluk apa-apa mesti tak turuti. Tenane. Kowe arep njaluk piknik neng Bali tak turuti, Nok. Luar negeri ya Neng dituruti. luar negeri tak turuti. Wah, Wis seneng arep dadi banget bojoku wis pokoke mulya wis dadi bojoku sesuk Ken. piknik neng Ken. luar negeri. Timbang ado-ado dadi bojone Sugeng dadak piknik neng Bali karo aku wae. Neng endi? Sesuk bedol telo nang kidul mengkirak kono ke malah Masa mabur kur- teralo ilo kok rasa jadi- dadak neng Bali ku nek malah kecemplung segara. Nek karo kuwi ming dipakani telo kowe karo aku wae. Kepiye meneh? Kowe arep mangan apa ayam goreng, kowe tak turuti Sing Pizza enak-enak. Hut sing enak-enak. Burger-burger ngono. Burger tak turuti. Yo gelem aku. Gelem wis dadi bojoku wae. Enak-enakan iki ben dino. Gur wong nitikan ki wong Gunung Kidul karo wong Gunung Kidul. Ora sah hamburger, pencok gudhe enake raloke. Masa Wis, pencok gude. Oh, suwe malah mabrut kepenak le mangan suwe tur nikmat. Ora sah dadak hamburger. Kok ngopo malah beri-beri kowe mangan hamburger? Kowe dadi bojoku mangan hamburger turu neng kasur, meja, kursi, lemari, buffet komplit. Turu ning kasur sing Turu gendut-gendut. neng kasur sing Sing jenenge gendut-gendut. spring bed ngono kae. Gelem aku iki ya ngopo meneh?
kangelan tuku sepribet bapakmu rak cok gebuk delit to sing bar ku gebuk delit ke pake digelar kayak nggo turu engko nek gatel kayak kukur-kukuran ora sah sing gelar keke kowe nek gatel apa meneh ora sah dikukur kowe masuk angin langsung neng dokter dipresake ning dokter sing VIP ngono ya Pak iki dadak ragat nek kowe masuk angin iki cukup singsot karo ngentut wis mari rasa sing wis genah sengsara aku dadi bojomu mosok kowe muluk janjine tok sing rumangsane kok wong loro kok do rebutan paling enak ki melu aku wis lha pripun enake pripun sampean melu ku ora umur sedina terus tak pateni ngoten mawon lah enten apa lho pateni lah wis beborosi mboten boros nek kula ora sah umu-umuan wong ki apa anane wae lah iya nyatane kowe iso entuk bantuan kok kowe melu aku wis numpak Avanza malah mobil sing mewah mobil mewah Avanza Alphard gelem aku gelem dadak tuku iki numpak apa gandul tangki banyu penake pol dadak ragat Avanza barang kowe nek rumah sakit kowe nek keramas rasah neng salon dadak tuku sampo lha terus duduk lempuk malah lunyu tuh mana iso do ngadeg wong dina kaya ngene kok ayo kok ora masih lempuk senengane wis do rasa rebutan aku sing jeneng wong wedok ya butuh perawatan sampe didudukke lempung ning salon ki ya perlu zaman biyen urung ana sampo rasah mukir kepiye saumur kula niku nggoso unturane sing nganggo odol gepuk boto areng udah nganggo gombal tur biyen saiki odol aku biyen zaman odol anyaran boto endi sing nganggo boto zaman odol anyaran kuwi ora ngerti nek odol kuwi kok senger enak banget entek sak wadah lho aku sikatan sekesuk sak sikatan lho saking senenge bisa sepi kaya permen odol ki nggo sikatan kok malah dipangan odol ki nggo sikatan kok malah dipangan lah enak ya zaman ora ngerti ya kula ora raine ndledek kaya odol kuwi aku nek kae mbok cange omongan ki isine kok ming sengak gitu karo aku lah mergane ngopo ya Pak mbuh sentimen masalah apa mbak aku ngono omongane iki ra tau sing jeneng ngepenake atiku lah dhisik kowe tau nglarani apa ora apa-apa wong aku ora tau nglarani aku kene utang ra nyaur-nyaur ora sing ra nyaur jenengan iya pokoknya lah apa ora nglarake ati lah pripun to nyitange ya nek butuh niku ya nembung kali kula apik-apik ya tak kei bareng wancine tak sahur niku malah getak lah wong aku sing ngutang ora gugup kok kowe nagih kok kemerungsung bola trembelane aku iya lah iya wong kuwi kleru lho jenengan ngono lah ngapa lah duit-duite kono kok ditagih malah jenengan sing demumung ya ora apa-apa jenenge wis seprene urung duwe ngene iki Mas Sugeng ben jelaske apa sing dadi kepentingane bengi iki monggo dijelaske ayo wis pokoke bengi iki kabeh iki sosialisasi bantuan non tunai. Oh ngaten. Nah, kalau sosialisasi bantuan PKH apa sajane iki rasah dijelaske waton didumi ngono kuwi rakyat iki wis seneng wis do jelas dhewe-dhewe. Dong, nek PKH kuwi bantuane duit. Oh ngono. Nah, sing non tunai kuwi ora wujud duit. Wujud apa? Ya bandoso. Ya ora beras karo ndok. Beras karo ndok. Ngono lho, Pak. Ya, beras karo ndok. Nah sing entuk bantuan PKH wujud duit kuwi aja disalahgunakake. Misale aku entuk PKH terus tak nggo nyalon ngono. Entuk kowe mlebu ning salon ning dite kuwi ora entuk nggo bayar. Padha wae berarti ora oleh. Ora entuk. Ya dienggo keperluane wah keluarga lho. Ngono. Terus misale aku entuk ndok karo beras kuwi nek tak dol ngono oleh ora? Ora nek tok ngremi malah oleh. Oh aneh. Ya kan takon to. Bantuan dok kuwi sak dus dingremi iki ora kuduke pirang-pirang. Ndok ya didadar kuwi kok dok piye? Tok ngremi ya ora netes wong le. Lah kene iki rasah ndok-ndokan kok kudune. Kaya menika wonten awala Mbah Waluya Mas Sugeng. Nggih. Ya. Menika nderek kintun sekari lir-lir katur dumateng pangarsanipun LPSBI Tuwin Himbara.
Wah, imbaran iki Kompimda dan para warga masyarakat sami mugi kita sami tansah guyub rukun sehat wal afiat sejahtera lahir batin ya amin saka sapa penyanyi Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul Bapak Imawan Wahyudi ya diaturake dhisik ilir-ilir diatur dhisik ya arep dibukani apa arep saka apa saka buka celuk sinden wae ya ilir-ilir tandur ngono ya monggo lir-lir tandure sumilir ta ijo royo royo ta serupa saka menyanyi Bapak Wakil Bupati Bapak Imawan Wahyudi ya ngono ya Mak iki ada linggo iki piye karepe lho ngono agilir-ilir yen men nikmat ilir kari lilin adek aku tulungi Pak iki kan kepiye nulungi ben piye ben iso ngadeg aku oh ya ora tak teruske rasa terus kita lani mengko nggih nggih mugi kadampi nika sampun pun pinanggani pun sendikani lir-ilir wonten apa lo malih napa mboten sampun telas menika oh tasis tunggal oh nggih ya menika saking PBKS Gunung Kidul badhe nyuwun lagu Nyidam Sari ingkang nyekar Mbak Orisa Widyasari oh iya saking Piyungan kula mboten saged nyukani napa-napa awit kapurba kawontenan
Mugi-mugi Pak Sino sak rombongan pinaringan bagas waras lan tambah laris. Amin. Amin. Semanten ugi kula, Pak. Kula ugi mboten saged nyukani nyidam sari awit kawontenan. Jenengan kok nggih bales to? Lah iki layange ngono ora iso kaya apa-apa kan ya. Aku ya omong apa anane to. Oh, iki sik ana meneh. Wah, jan ya matur sembah nuwun. Ya monggo pokoke dicaosi wong jeneng. Pemundutan lagu ora kudu nganggo duit. Nah, ora kudu. Ndak dikira materialistis. Oh, ngaten. non tunai nggih entuk. Yo maksude njaluk lagu nganggo ndok, ngono apa piye? Maksudnya njaluk lagu. Kula wis duwe pengumuman teng mriki pokoke nek njaluk lagu nek gugu kula kandhani ora usah nganggo duit ning biasane tok do ngeyel mriki ora gugu kandhani. Wis segese yo ngarep-arep ae. Napa? Mas Supriyanto saking Jeruk Sari. Yo, salam kagem Bapak Camat Wonosari, Bapak Bambang Kepala Desa Kepek, Bapak Ruki Jolan, Ibu Hartini angkringan Taman Kuliner kula single. Yo. Bapak Wandi angkringan depan RSUD. Yo. Bapak Paijo angkringan Patok. Bapak Sugiyo angkringan Piyungan. Malah jenengan kaya penyiar GCD lho. Matur sembah nuwun. Yo mbok angkringan sak Indonesia anu Nuwun lagu Lewung. Oh ya, kudu caosake. Wah, jan Lewung ki lagi ngetren kaya Mbak ya. Lewung iki tenan cah cilik to anom gedhe to lah bayi sing nang jero ki. Kepiye? Lewung wis kedanan wong arep bayen wong angel nggur setelke lewung lu atuh brujul ngono. Ya ora Iki mergo wancine arep babaran. Ora wancine nek babaran iki ya. nggih. Yo Mbak Orisa, yo. Yo Mbak Orisa. Diaturake, yo nyuwun. Kene. Sari. Kene wong ayu. Sik, yo men jodone dhewe-dhewe. Wis ana Mbak Niken yo men karo Sugeng. Oh lah sida ora trima. Aku iki yo bojoku kok yo ora apa to. Ku men rono. Wah, dadak ngebut-ngebutke jarik. Yo men pernah no, Pak. Ya aduh jan. Piye, penak nek ndagel ijen to ora nggawa pasangan to. Duh, Bisa entuk sinden, ndagel kok dadak nggawa pasangan, repot. Ijolan po, Mbah? wah ijolan iki batu tak tengeri iki. Padake opo wae ditok. Kaya sandal tengeri ijolan. Ngeri. Ana sandal ijolan wis bacut tengeri sesak balik. Terus tok tengeri nganggo apa pines apa kepiye? Ora nganggo duit tring tak usro-usro ngono tulisi kuwe. Wong sembrono. Monggo Dek Orisa. Nggih, monggo. Ayu tenan yo, Pak. Loh, Iya. wis kowe pilih ndi? Piye, Mbah? Kok nejak-nejak mrene? Wis kek rene bae. Mangsaku kek. Kowe malah peneran kok ndek bojo kuwi Ya kan. pripun? Wis ling ngladeni ra sepiro belanjane wutuh. Lah kok butuh? Lho danane ngono kumat mengguwe nak wis bahaya. Aku ora menggo Lah mengi. padha bae. Kene Nduk. Salaman yo kek wis kek diculke. Iki putuku. Ya isih cilik saiki wis kena nggo klethek-klethek. Gosek-gosek kata-katamu kan nggo gletek-gletek piye Mas? Kena Maksudnya dikongkon, kena dijak nyambut gawe. Wah. Awo nyambut gawe kok klethek-klethek. Putumu dhewe. Tanganmu kok plak-plak nang Angger tak dedek kene iki nggon bathuk grek ngono lho nduk ngono grek. Lah, bathuk apa? Lah, Wong sing didedek geger kok mlem grek munggah. Mbah iki angger dek ngono kok gruk ngono nggon. Bathuk apa bathuk? Iya. Mbok coba bojomu iki didedek. Aku dedeken yo tak mapan. Sing ngobah endi? Ora nang sing ngobah kabeh wis ora nang nang. Ayo len dedek kowe kurang rasa paling. Kene ora dileti malah gur. Kene monggo Mbak Orisa. Iya lah. Ya kena ana sing ngersake nyidam sari no. Nggih, Kyai Piyungan. Piyayi Piyungan. Nggih. Ngagem bawa, Pak? Nganggo. Duh suarane agem bawa. Suarane piye? Suarane piye? Apik agem bawa Pak. Weh. Nek iki beda. Nek kuwi, Aku bawa piye? nek iki ngersaken ngunjuk, Pak, ngono. Nek kuwi, Ombar piye? nek kene iki ngersaken dar, Pak. Nggonmu? Nah aku kepiye? Rawani wek. Yo, Sa. Anggo Mbak Orisa. Dawang bagus. Wis. Sesuk tak gawa nang Yap.
Lah ngopo to? Pripun, Mbah? Kok ngene kok bagus ini ratane katarak. Yo kan nek lagu ki dihayati ngono Ya lho. mudo wong bagus kok demok kono iki lho. Putu lho. Tangane. Iki putumu dhewe lho. Ora monggo klethik-klethik lho. Menghayati karo aku bae lho. Kok mosok karo kono mek-mekan lho. Wih. Lagi demok wis menggeh-menggeh mecati Pripun, lah. Mbah? Ndas kundi. Raske napa, Mbah? Lah mau salah ngendi mau. Kene tak duduhke ndasmu ya. Kayak dituthuk. Iya lah. Ya. Yo Marisa. Ayo, Nduk. Kusuman kali mau. Kaya Wah. Wah. Asmara. Apa-apa kono. Piye nak? Gandeng kono wis golek wong liya, aku karo kowe wae Kang Mas. PN nek mengarep bayarke mendring ambet dina. Masa mendino mendrengan? Kandhani mbeborosi kok ngai. Kowe kopean mendring wae. Wis wong ayuke nek aku arep foto iki sik sagu nyembadani nek dadi bojoku kepengin duwe anak pira tak turuti. Nanti kaya isih iso. Isa to, Mbah? Ya latihan. Wis kowe karo aku wis ben. Apa tak awakku dhewe Digandrung kok kaya malah arep mati. Aku kok kaya mlebu nang jeron kulkas awak. Lah ngopo Ora e? malah kaya sing lagi viral saiki. Lah apa sing apa, di- Mbak? Ular jedung. Ugat ugat. Ular jedung rasah gaya. Lah ngopo? Gunung Kidul ki gegremet apa sing ora amblas. Iki kok kepiye to, Mbah iki lho? Kok ora amblas piye? Ora amblas piye kok? Apa to wiwit puthul uler kuku walang sange tungkrung. Mula gegremet ki angger dilairke nang Gunung Kidul ndredreke ora. Mergane ngapa? Wes apa-apa wis genah tiba ning penggorengan. Angin Lah, jedul. Aku ki laron mentah we doyan. Tanganmu ki lho Iki apa? ora terus-terusan Ora. lho, Mbah. Men remasuk. Gila-gila bae. Panti kaya bumbu bakso Nanti manor kayak masuk. dibumboni. Manor masuk. Wah. Ngapa, Mbah? Oh, parfum. Bar nggo demok mburi tak piok-piokke kene Mas. Nek bar demak nggon aku kepiye? Ora arep demok. Kok sulaya karo aku to Pakne? Lah manusiawi lah nang sing kaya ngene ya ndak ya. Nggih. Kok ngelingi ngomah kaya ngene iki? Alah kaya ngapa ambune we beda wisane. Bedane. Mbah, Kono bedane. ambune piye kono? Ah. Wah. Oh. Apa? Wangi jos mambu mawar. Nah, Iya. aku. Kaya mayit. Oh, Kaya cem-ceman tikus pithi. Ocok cem-ceman tikus. Cem-cemen nanti ku sepiti denane sok ngecem yan. Sesuk Pripun? Sesuk ngapa Sesuk sesuk? ngapa? Sesuk ngapa? nek dadi bojoku gelungamu diganti. Ganti Ganti apa, apa? Mbah? Ora mung semene iki. Terus Nganggo sepiro? ban puso. Hanan mah gulune tugel. Dale nganti dengki engat. Nek dadi bojo ngene iki penak lho. Pripun? Weh, gula teh beras ora tau tuku. Wong sugih Sugih apa? apa? Entuk bantuan. Entuk PKH ya, Pak. Aku. Ya, Mbah. Wah, aku kuwi arep kaya ngene kae. Tenan, Mbok sing jeneng gula teh beras ki tenan. Ora tau tuku. Mergane? Duwe. Mergane. Utang. Tak kira ki tekno wis Andarane pirang-pirang. wis tandu pirang-pirang kok mubeng men. Ya sa. Kene sak susih nyanyah kowe jajar kowe kene. Ora apa meneng agong ora. Ngapa?
ngeluk swara denge rak ya gulune cek. Gong. Lah kuwi Lah piye? Gong. ben saya Oh iya. Kaya kaya ndengkek ngono kuwi ya kan. Ayo kan ngelur swara. Ayo, Nduk. Sana maring wak mami tangane arep ngopo mbah Ngewangi ning radahan wae. Arep ngewangi wak mami ngono ning aku njut kelingan. kelingan apa Oh, kasus aku. Wis disawang wae saka Kene, kene. lah iya Kene wong ayu. gawe panas sing atimu kuwi Gleleng tenan. Oh Ya gaya. wis rasa tak tok pikir Ora rasa Mbak tok Niken. pikir, Pak. Pripun? Wis meh ya kuwi dienggo sangu pirang-pirang pirang. Kepiye? Apa anggap aku arep piknik? Engko ning omah men ora tak bukake lawang. Nah, wis Ah, ngono. wis, syukur. Ora kejemi ndak Ngerti kowe. tumang. kejem Ora nai lawang ya malah meneri. Lah kok meneri? Ngurang-ngurangi gawean. Ayo. besok kapan katekan jejer lan wong bagus keterangane Cek nah wis anggar jejer wong ayu ayane kumat Wis tokno wae kuwi wong eneng omah ya gur bangsane PPO remason mlumpuk kayak kuwi engko arep njaluk apa? Sapa sing arep nglomoti? Ayo. Terus Nduk. umpama yen Ini, oh. nakoda Yo, nah. tanpa prau sasatoro ten pepetri sing nutup jenengan Mbah Wah, ora usah ditutup man saya. Terakhir iki lho maksude. Oh. Ngidam sari. Wah, ayo apik tenan suarane. Ya wis sing apik cangkeme. Bentuke iki lho, nek suarane apik, ning bentuke lho kaya iki lho aku gawe wayang Waluya pisan lho. Oh ya persis tenane Pak. Yo. Persis. Iki cangkeme ya ngene iki. Yo nek sing ora apik cangkemku sing apik cangkeme sapa? Tene kono mau nek jenggote. Ngidam yo. Nidam sari kok waduh maksud deleh kono mik diobani gong Ngopo? lah ngopo to mik nek bengung wow feedback Ya Ini lho napa ya ora? wong ampline wis nang kono kok. sampean ngerti mik nek dicedhake salon mesti Lah ya salone sing nang kono kok. salone Salone ning adoh kono lho kok lha hubungane karo kono apa? aku ora nggawa salon lho Mbah Risa ora nggawa salon, nek horen nggawa. Masa horen. horen malah nyemer nah horen iki mongko heren nek nggone wong ewo kuwi dicantelke nang nggon wit soe lho Lah iya. wah kowe sak desa krungu kabeh kaya cilik cemengkling nyemer Jaman biyen kuwi horen kuwi. Iya sa. ayo nyidam sari kene
Jadi hati salawase ya ayo Sabar, Mbah. sabar toh rasakan susu pamundutan saka warga Piyungan ki mauna. iya Hitam Sari nggih ya engko sike kodipe durung la apa-apa kok es lewo iya pamundutan kathah sanget tembang kangen lan sak piturutipun lan wonten Grajagan Banyuwangi nggih wonten iya ngono ya Mak ki uga ana sing saka luar-luar Jawa no ya saking Lampung ugi nyuwun lagu oh iya matur sembah nuwun ya tembang kangen diaturake ya karo ben wektune saya nyrebek mergane ya sing nyekar sapa Mbak Ika monggo katuran tindak ya ngajeng Mbak Ika monggo ya Mbak Ika yo Ika maju monggo ning cedhakno Geng kowe iki sia-sia mau kok ngono mau cedhaki langsung lho aku ki rak adil menan yo kowe gentenan lah nek kowe ora gelem ya ora apa-apa ngene ndek Cahayu wes kowe kinten nek ora gelem nyedhaki aku wes wis mamen rasane campur aduk ora ono rasane pripun Mbah
Mau kalih Orisa rasane? Urung pati krasa. Ora ana rasane apa-apa jenenge mung wong nembang bareng Tenate. Sarasane ya seneng Nduk Cahayu. Oke. Aku ya seneng karo. Iya. Ya wis suaramu ya apik ya. Imono pamundutan tembang. Mangga ana pamundutan anu tembang kangen mau karo Tembang kangen? karo Grajagan wis milyono. Dhewe sing endi? Tembang kangen. Oh iya, tembang kangen. Tembang kangen. Dangane ngadeg dhewe niken ya main ngadeg, ngancani. Siap. Ayo, Monggo Ken. Mbak Niken. Pokoke tak gawe kerkoso kowe ayo. Lu ngadeg meneh, Pak. Iya, dibenake sik. Wis tak Apane? Brose meh ucul. Ngen kula nggih meh ucul nek Mbah Waloyo. Wah, ndi. Lah kok bareng kono langsung iki nggon aku war pucul mbok dibenake. Lah kowe mau ora sambat kok melu-melu kasane. Mangsa Iya. aku. Angge. Langsung apa dibawani? Dibawani no men kepenak. Iya. Iya. Menging piye? Aja turu. Sari kaki jagat apa lo Kae ditirokke kae. Penggemarmu. penggemarmu bareng Kae. Nah, nyangking bokor ganca nane sandang kelawan tangan Ya iku wong melek sabarna rimo ya mangga ya Mbah dijogeti Mbah Waluya. Yes. Ya karo Sugeng barang. aku mon. Ayo ge ngarep orang wiwit ge. Urung kok Dicicil ben cepet lunas. Mbane kok ditagih. Dicicil sik mbangane ditagih. Mangga ya. Ya.
lek sing joget gayeng ngene iki ya penak dirasake ra ketang polahe ora pas ro gamelan ora masalah. Iya. Ngono, Mak. Matur sembah nuwun, Mbak. Ika Suhesti, ya. Ya wiwiti rada kewengen ki mau nek mula ya nek dicukupi ya bakal ditinggal gojek-gojek wektune ya bakal entek. Ya. Ngono ya, Mak. Saiki Mbak Tatin, ayo ndang cekap-cekap. Ayo, Tin. Ayo waluya nyedhak nek wani kowe. Ayo. Nek nyata wani cedhak ana njaluk dikabruk kowe iki. Wani ra. Ayo. Plendas-plendus kowe. Ora usah ngono kuwi, Gung. Lah piye ta? Nyedhake kok ora wani ya wani wae. Jajal. Ya alon-alon. Bergeser sedikit malah kono sing wedi rawani nyedak abu. Lah jenengan nek karo Oriza Risa ketake kaya perhatian nek karo aku kok ora. Bedane apa bedak-bedake kowe senengane? Rasa kowe iki aja cucuk tumbakan, Geng. Tumbak cucukan. Wong iki ora Apa padha nyambut gawe nek karo cah loro mau kok gapyak semanak karo iki kok piye? Sugeng. Aja ngelincipi carang papak kowe, Geng. Aku karo Tatin wis kaya iki kita anggap anakku dhewe. Mau putumu saiki anakmu. Iki mung sak peranaan kabeh. Kene anakku wong ayu, kene. Aku dadi anakmu. Iya. Wah, terus Ya ora terus kaya mandek semene wae. Wah, iki papat terangane. Lah ngopo? apa? Apa kok papat Apa kok bapak ngono apa? Apa tah? Benike iki loro. Terus? Papat. Loro lagi loro, sing loro? Ayo munia kowe njaluk. Ayo munia njaluk tapuk mik kowe ayo. Sugeng ajan-ajanamu kok elek to. Lho Tatin iki nek wis jeneng nesuwet ngono wis ora berduli. Ya kowe barange mingkemo. Aku barang malah kena. modar ora kowe. Iki nek kagol iki malah nendang wong sing ngomongi lho. Tatin entrengan sikile. Ayo jajal nendang sikil loro bareng. Ya Terus piye nek sikil rendang? Oh ya ora tukang nendang kok. Wis Lah, saiki tukang apa? minangkani pamuntan iki opo? Ayo. Lah apa tambah ke susu? Lah kok ngendi ya ngono. Bakane ke sikut. Ya iki Napa niki, Pak? lewong. Iki ana sing nyuwun gerajakan. Oh gerajakan. Oh. Nggih. Iya. Ya dibawani ya kena Tin. Ya, Dek. Engko bar kowe terus liwung terus wis. Ya. Terus sosialisasi non tunai. Mampiat mayon. Kok lungguh kabeh iki? Sing ngelak aku tak ngombe sik. Mosok ngombe karo ngadeg ora apik. Sawarane Rano piyengi sing
Tin. Ya matur nuwun. Sugeng malah mengkebut-kebut. Kebut-kebut piye? Kebut-kebut man ngopo to kebut-kebut main bulan Main bulan. Ya. Niki wong Mbak Tatin Grajakan Amunten saking Mas Kus Bebek. Mas Kus Sinaryo Panglipur nggih. Mau wis diaturake Grajakan. Kudu diaturake dhewe pendak-pendak sok diampirke Mas Kus Bebek ning rumah makan iki. Ya, ngono ya, Mak. Malah sesuk Tatin kon mampir kono kuwi, Tin. Tin kon mampir kene Pak Kus mampir kan mangan. Ya wis diturai teleke. Kondur teleke ora. Sia-sia. Mangga samenika ingkang pungkasan. Ya, diaturake. Liwung ki pamundutan saka akeh banget. Ana sing lumantar layang, ana sing lumantar SMS, WA. Ya, karang ya lagi ngetren ya. Nggih. Ya, lan iki sapa sing kepareng ngaturke? Sindanku men leren no, piyai telu. Mbah Waluya, Mbak Niken karo Mas Sugeng. Siap. Ya. Ya. Lan iki weling ya Cange, ampun tido-tido menawi nyimpen arta teng bank. Nggih. Amargi sampun dijamin kalian LPS. Artine LPS ki lembaga penjamin simpanan. Wah lancar kowe Geng. Lancar maca. Oh iya. karena mojo ono ki pase. Ya Sugeng engko nek bar iki rasah bali ning Jogja. Terus Mampir ngono aku wae. Wah. Anakku wis tak pesen. Apa? Aku Mas Sugeng arep mampir kene. Matur nuwun, Mbak. Nyekelo pitik ngene Mas Sugeng teko belen aku ngono. Ora sudi aku teko rono arep dibeleh piye malahan. to maksude? Mas Sugeng arep mampir kene, Nduk. Heeh. Nyekelo pitik. Terus? Ngene Mas Sugeng teko belen aku ngono. Sing dibelah pitike apa iki? Lah iya wah wis wong sing cerdas to ya pitike masa mbleh Mas Sugeng. Ayo wele medhot kalimat Mas Sugeng teko dibeleh. Aku ora ngomong. Pak anakku tak kon nyekel pitik ngene Mas Sugeng teko belen. Aja kon beleh pitik anakmu. Lah ngopo? Kon beleh kirik wae. Ngawur. Kata-katane iki medhot sing kurang pas. Sing medhot iki lho dadi marahi deg-degan. Ya. Ewo nggih. Enggak. Ya. Liwung diaturake. Wis. Wah kagak melare lu ditabuh wis dadi. Oh. Joget bareng ya, Kang? Iya. Eneng dangdut lagi dipasang salone wis goyang kok. Gamelan nduk wis kotrek wis goyang. Ya, mangga. Goyanganmu apik banget ya, Pak. Aku ale ngono wae. Angger la. Kaya kono sing senggak keplok barang. Terus senggane ngelekke. Tapi pon. Hae. Lah kok ngelekke? Hae pedhot. Ora apa-apa nganggo setut tok. Oh iya. Ha kok pedhot. Terus ke. Ya. Sabda Pandita Rabi. Mangsulamu. Yatya sisangku. Mugi Gusti lilane. Tresnaku lagi ngomongake. Ya.
senggakane senggakane rite sing dadi malah kono kan angger di lo saya mbanyaki kae nganti bubar ya ngono kae ayo sabar saka watu bali ning watu saka kayu bali ning kayu ya mulya nang kayu watu ya tepung basa kali asep ya ya wis ngono mah aja tok bebeda kae iki nolak udan oh mula tangane nang dhuwur terus kae iki nolak udan nolak udan apa arep mangan kamera ya lanjut mangga terus matur suwun matur nuwun niken ya Mbah Waluya ya Mas Sugeng sembah nuwun tanpa pepindhan sampun ngrencangi ya dibuka ceritane ya engko ndak ada grubyukan ya ayo ditakdirekake kae wadya Pancala kok padha bebudalan kae arep menyang endi no sajak ya arep padha jaga marang negara ing Pancala ya diunekke trompet tambure supaya munyobrang-brangan ya berseberangan ayo tabuhan siji lan sijine ora padha iki berseberangan ya ayo dituthuk nah ya tak dereke mak Resang patih undang wadya
sahyat sang yaksendra kara rupa mangases kadhiangin pang sempal kaprapal selo kaplesat satru lumayo mangungsi kagiat kagoto kang joko bumi ilata kadanging pun kakang wong bagus wong cakrak adiku wong jronet Supali Upala yayi ana ing negara Kalingga iki sing mapan ana ing praja mung pun kakang lawan Siadi mula apa kang dari penjaluk ing Siadi padha karo pikajenganing manah kula ya kareping atimu piye sirmu piye matur karo pun kakang kula kepengin mungkasi jejaka kula Koko Prabu wah dalah wah yen to Siadi kepengin ngambut saning akrama Siadi kepengin mengku garwa laming perkara Siadi kepengin ngambut saning akrama wae lah kok dadak sangga runggi atimu marata jajal saiki aku tak ngerti wong wadon ngendi menurut dadi woting atimu Supali lumayan gumingkur ping langit mboten wonten wanita ingkang keduga ngrubuhaken bebeting jiwa kasatriyanipun ingkang rayipun Supali kejawi namung putri saking negari ing Pancala ing wangi Dewi Wara Sri Kandi Koko Prabu kagiat risang kapirang urin angkul kinembet kempet dosang reknaning bawana Supali kula wonten maring ngadhawuh bareng kowe matur yen to kepengin dhawuh karo Wara Sri Kandi adiku cah bagus aja mbibiti perkara karo wong Pancala siji wong Pancala kuwi pancen Debya Surasekti angka loro Wara Sri Kandi iki lagi dadi hojating para nalindra akeh para nalindra ingkang padha kayuyun kapilayunan kepengin anyedi marang Wara Sri Kandi yen Siadi pengen gayuh Wara Sri Kandi iki mengko nadyan to Siadi kuwi kadang nata nanging saka pitunganing pun kakang bakal cabar gagar wigar tenantu karya merga nalindra akeh kang padha kepengin mengku garwa kelawan Wara Sri Kandi mula yayi aja dhawuh karo Sri Kandi golek wong wadon liyane Wara Sri Kandi aja kok titah swantah nadyan widodari aku ingkang bakal saguh munggah ning kayangan nanging aja Wara Sri Kandi ya yayi nyuwun pamunten lajeng dasaripun menapa pawadanipun menapa tresna menika mrentul saking saklebeting manah ingkang lebet tresna menika mboten saged dipun pikajengaken tresna menika mboten saged dipun ninggokaken menika sih kanugraning Hyang Mahanasa mongko tanceping manah kula mboten wonten ingkang saged gumana musik wonten ing sanubarinipun ing rayi kejawi namung Wara Sri Kandi nadyan pinalengana kula badhe mlumpat rinanti kok badhe medhot yen Siadi bergugung utawa waton tetep bakal dhawuh karo Wara Sri Kandi yen pun kakang ora ndombani pun kakang ora mangestoni pun kakang ora rewang kareping Siadi nyuwun pangapunten lenggah prayogi kula piyambak ingkang badhe ndusna Wara Sri Kandi Koko Prabu wah togok piye togok nggih pun boten memper sing jeneng wong tresna niku ana tetembungan sarung jagung tegese nadyan munggah gunung ora wegah watone tansah sumanding ayo tolong heeh niku sing jeneng wong tresna niku diranti medhot dipalangana bakal mlumpat tresna niku nek wis kedunungan abote kaya wong nyangga bumi
Niku ngoten niku. Ageng rayipun Bajo Tresna karo Wala Srikandhi kok panjenengan mboten ndombani, mboten ngrojongi. Adat saben wong tresna niku nekat, nek pun nekat niku wis ngalahke karo uripe dhewe. Mula mboten aneh nek akeh wong tresna niku nek ora kelakon terus do gantung niku mboten aneh. Terus do golek dalaning pati, golek srana, kalah rupa menang dupa ngoten nika pirang-pirang. Niku wong tresna. Aku menging karo adiku aja nganti keseluruh dalan sing kleru, mboten kleru dalane sing jeneng wong tresna niku ya kudu wani budidaya. Ning pamite karo aku yen ora kelakon sarta aku ora ngrojongi pakarti ning Supali. Dheweke trima ndusta Wala Srikandhi mergo tak kandhani nek akeh para ratu sing bakal mboyong Wala Srikandhi. Lah niku. Wong tresna niku 1000 cara. Niku wong tresna. Sing jeneng wong sing Bajo seneng niku 1000 cara tindake. Contone mboten ado-ado ngarep sampean niki. Jeneng tresna ra ndedhe, pite didol kaya ke. Wambimu. Mongko mboten wonten rantene. Ya ming payu 70. Dinggo tengene sing wedok ora cukup, argo jajake ora cukup, ndandane mie ayam ya geprek. Wong senengane ndudah, eleke wong tuwa ora. Niku tresna Togok wonten dawuh. Kritna Wadyabala kontut wuntat laku ning Supali. Nggih. Mengko yen ana wong Pancala padha alok, ana maling kecekel, Pancala bui ana batang sayuta. Ning yen wong Pancala padha alok ana putri ilang, nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning Praja Kalinggapura. Nun ngestakaken dawuh, pangkat kula benjang menapa saiki kok niki ngestakaken dawuh. Gumro sangganing Prawadyabala mandekata lawan bindi poksor tambur myang suling pepandhen dalutak mewah bandera kakandha mawarna-warna Togok eneng apa? Togok eneng dawuh apa saka Sang Prabu Supaling Kalingga? Togok eneng dawuh apa?
Nuwun sewu para tumenggung, para senopati, para punggawa tamtama bintara lan sak piturutipun. Wonten dawuh pangandikanipun Sri Prabu Supala ing Kalingga bilih titik lenggan sak mangke ngerayi Raden Supali nilar praja ing Kalingga. Lho, Raden Supali ninggal praja ing Kalingga kok nggih. Widadine apa? Gandrung kalih Dewi Wara Srikandi dielekke ora kena. Bareng Sinuwun Prabu Supala paring dawuh nek boten ajeng raja Ngipakarti ingkang rayi kelepat ninggal praja. Mila penggalipun Sang Prabu Supala tumunten kuwatir sumelang mulat dhateng kawontenanipun ingkang rayi kula kinen ngetapaken para wadyabala sampeyan-sampeyan priyagung-priyagung negari Kalingga supados dinten sakmangke bidhal lumarap tutwuntat tindahipun Raden Supali. Oh ladala ya banjur ngendikaning sinuwun piye nek wonten sami alok kawula Pancala sami do nyebut enten satriya mati utawa maling kecekel negara Pancala dibiyuki Bathang Sayuta. Ning nek kawula Pancala sami alok wonten putri ilang sampeyan kono nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung ora sah nyaketi negara Pancala tegese napa sing dikarepke Raden Supali wis kasembadan. Banjur pangkating para wadyabala bisa apa? Mangkating para wadyabala bisa apa kok? Togok mangkate para wadyabala bisa apa? Mboten kitang sambung obor colok lintang dinten iki sampeyan diaturi supaya bidhal nderekaken Raden Supali. Oh ladala. Yo ngestakaken dawuh. Togok yen ngono aku tak ngetapake para wadyabala saontene sinten mawon sing purun bidhal didhawuhi dening Sang Prabu Supala supaya bidhal dinten menika ya njaluk pangestu to tutke lakuning Raden Supali ngatos-atos ngatos-atos. Ana dongeng ndek-ndek Sita munggo paten ana temunggul apa dosane ngungguli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketewasan
Caglah kaya ndo mentang kaya gendhewa. Katrenjo pabarisaning Prawadyabala. Barisan saka ndi? Luwih dhisik ngaku ana Wadyabala segelar sepapan tumbah ngarang api ya jati ngarang ping megar kaya jamur barat. Wah, lumo kedhisikan parat. Mburi saka negara ing Kalingga. Abdining Sang Prabu Suwala. Aku tumenggung salukat katut barat. Tumenggung salukat katut barat. Yo, kowe sapa? Mburi saka negara Ndwarawati, iki barisan negara Pancala. Lho. Barisan negara Pancala kok kowe wong Ndwarawati? Manunggal antaraning Pancala, Ndwarawati, Mandura lan Ngamarta dadi siji. Ingkang wigati ngrondani marang Projeng Pancala. Aja nganti ana dom sumurping banyu, aja nganti ning marojol saka sela selaning garu. Raden Setyaki dasar para nyata. Nronjong botol lakuning Prawadyabala Kalingga. Arep menyang endi? Ora sah takon sing dadi laku. Ayo minggir. Seminggir. Kowe minggiro, aja mepalangi dedalan. Yen ngono kena tak upamake bakal nglakokake dom sumurping banyu. Lho, gedhe sujanamu. Apa abamu entuk mbacut ora entuk rudha paripeksa. Kena liwat dalan kinewan Mlisa nyempal bau kiwa tekaning Setyaki. Walah dalah, sumuk nyawamu ngidam terbelo parat. Ora minggat ngarep kok tebak dadamu ning marganing patimu. Singalena prabdeng lalis. Tumenggung salukat katut barat.
Sapa iki? Patih Pancala. Sapa Patih Trustakethu? Wah, Trustakethu ya. Sapa? Tumenggung Pangaspal Marga. Pangaspal Marga ya. Ayo. Aku tukang aspal aku. Kok maju perang ora sakokan bebangal kaya paku sing tekaning pati. Ayo, kaya paku sing jero marga. Ya, jebol cacamu. Woi! Waduh. Wah! Iya. Hot! Wah! Hot! Waduh! Ai! Oh! Oh! Wah! Wah, gereng. Sapa? Patih Mandura. Patih Pragata. Sapa kowe? Digyakala. Pedhut segara ya. Ayo geger barisan Kalingga. Wong Pancala ora mundur gaglak limpamu piye? Areng gaglak nang kene. Mungsuh Pragata entuk mungsuh. Wah, jebol cacaw kake. Woi! Diantem mok joget ora apa-apa le goblok. Woi! Hei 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 hei. Woi! Waduh! Awas! Opa! Ayo le! Waluya. Piye kabarmu? Maju perang iki maju ya kena ning mburi iki dikeki bek. Men supaya aja nganti kebobolan. Piye Mbah kula semanggaken. Mengsah prajurit Pancala mboten wonten ingkang saged monggo pulya sedaya sami kasoran. Wis ora ana apa-apane. Mundur. Inggih. Wis tak akan dawuh. Jenengmu sapa? Kula Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat nggih. Ping pira le perang? Isawek sepisan menika. Kalah kawon, mundur, pecat sesuk. Inggih. Waduh. Pejah kula, Mbah. Nyumanggaaken. Mula to mula aku ora iso mong karo kowe. Aja dadi perjurit, dadi juragan ungkrung. Pintu pesanan saka Jakarta kabeh dadi kupu. Piye, lucu ora? Iki manggaken lucu. Wah. Lho. Mboten pentas, Mbah. Wis pentas limbukan mau. Gara-gara mboten nderek ora. Lambe iki diirit-irit ora dijajah sampeyan ae. Iya, kula semanggaken. Gugu karepe dhewe perjurit ora padha sing padha menang mungsuh Pancala. Bagong Sutrisno
Wonten dawuh menapa? Maju mungsuh wong Pancala. Kowe iso menang karo wong Pancala gedhe ganjarane. Nggih, ngestokaken dawuh. Ayo. Menapa ing badhe kula tindakaken ae menika sampun dados pakaryan kula ae. Kopra komeng ae. Mangkat to nggih ngestokaken dawuh. Kula atus minggah, Mbak. Ae. Yes mangkat to. Lek ae iki dilangi ora sak penake dhewe. Ae. Ana wong nyandang cara Nalendra. Lamun sira takon marang aku. Ditepungake wae pepatih Malawapati patih Bathik Madrim. Iki ketoprak kesasar. Kok nggon wayang. Iya, panjang kaya mengkono ae. Kowe sapa ae? Aku Raden Setyaki ae. Kowe aja nganggo ae. Iki dialog ketoprak. Ayo, patih Bathik patih kok patih. Patih Bathik Madrim sirnakno. Maju leganing atiku. Kengkene marganing patimu. Dia, aduh. Sing prayitna ngati-ati, ae. Yo, aja kokean bola. Tampanono tenagaku kene marganing patimu. Tuh. Ketoprak ini ketoprak. Ming semono kadedayanmu. Ketiban pusakaku, daya kekuatanku. Kowe mundur, kowe Setyaki. Ayo, tandhangono. Patih Malawapati, Bathik Madrim ae. Arep maju menyang endi kowe? Ae. Enten apa Raden? Rumangsaku saiki wis awur-awuran. Awur-awuran pripun? Wayang campur ketoprak barang. Ana Bathik Madrim kok mlebu ning wayang. Aku panjenengan mundurne pripun? Nganggo pusaka kekuatan cangkeme umak-umik. Tangane kaya wong mantak aji bareng tiba ning dada panas. Wah, aja. Kaya apa dapure. Aku sajae kok kaya wong menangan dhewe. Ayo, mungsuh aku kowe. Iki sapa iki? Ana pawongan kok mrengas-mrenges mesam-mesem. Kowe sapa ae? Wah. Trundul. Iki ya lentuk nendi to ya. Ditepungake wae ora tepungan.
Ora tepungan karo kowe. Wong jeneng adu Katyasa ora tepungan ki karepmu piye? Ayo. Piye iki? Ayo, Sentyaki menyang endi? Ketiban aji-ajiku ya kuwi serat jiwa. Iki lara jiwa iki ora serat jiwa. Kontal, mongko lagi tingkat loro. Wis mundur ae. Kowe arep musaku apa wae? Dupake mutar sing prayitna ngati-ati ae. Udus. Hop, hop. Hop, hop, hop. Wes. Lah pinter pencak tenan iki. Yo, hos. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hei, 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 hei. Hus. Hei, hei, hei. Ojo betan. Semono kekuatanmu. Hop, hop, hop. Hai, hop, hop. Us, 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 hop, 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 hopus. Ai, us, hop. Hop, hop, hop. Hai, hai. Hop, oi. Wah, edan. Sum. Sum. Orang gondol sepiro kekuatanmu ketiban aji srojiwa mundur orang duwe kekuatan. Ayo kowe arep mlayu menyang endi? Kowe aja mlayu kowe Pragata. Aja mlayu kowe Pragata. Gah kula ken perang wis semoh kula. Ngopo Pragata? Ketemu prajurit saking Kalingga. Wau ya awal-awale nggih pertama niku. Pertama piye? Nggih kawiwitan niku nggih prajurite nggih apik-apik. Bareng wonten prajurit sajake keblasuk. Lho, keblasuk piye? Nen miturut pareme niku kaya ratu ketoprak niku kok tekan riki. Monggo ya digdaya. Anggere perang kalah terus ngetokke aji-aji temomo enten jajanipun abdi kepatihan mundur. Kula sumanggaken sinuwun. Umon mudar dengkulmu lho. Karo ratu ndek-ndekoke sampeyan yo nguneke kula mudar kok. Ana pate watu kudunake mudar. Sampeyan seneng nek pati mati nggih. Lho aja nesu aku ki men nguneke karo kowe kok. Sampeyan nguneke terlaluan kaya ngono niku. Ogah aku. Ratune endi? Teng rika. Lho ngakune bathik madrim. Mbok bathik jumputan, mbok bathik tenan. Mbok bathik tulis kula ya ora ngerti ning aku jenenge bathik madrim. Aku kok kalah, nyatane kalah, mboten kalah isin. Wayang kok gelut karo ketoprak. Lho gelut pencak pinter. Hop, iya, terus nganten iki tangane. Nganten niku kula ya tak kira guyon. Bareng kula cedhaki kok maplek tong dada niku panas. Jenenge sapa? Mboten ngerti, wong ngakune bathik madrim niku mboten teng wayang teng ketoprak bathik madrim. Iblis lalat. Wani ngunturke Pragata Arsiyaki. Nggih, minggir, dublake tunggak cangkeme menungsa parat. Wah, panas maning jajaran.
Dasar kowe. Manus paling gajah cepetan bawa yo. Iki Baladewa, aja ganggu Kanang Pancala. Kepengin tinjo ngakhirat kene, nyedhak kene, utamke nyawamu malah. Mentah leku nesu. Aku nesu tenan kok kene teko kok. Kowe iya. Kowe sing jeneng Bate-Mate. Kowe sapa pisan? Takon marang aku. Kowe sapa? Ae dasmu kuwi. Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe lha dal. Kowe Nata Mandura Prabu Baladewa. Iya, dasar Purnyata. Yen ngono kowe ingkang nyidra Kanjeng Ratu Kalinyamat. Wah, rusak. Karane kaya ngene iki rusak. Iki lakone iki ora Kalinyamat, goblok. Ya, takoni nadyan aku goblok. Nang jatine aku wis dadi Narendra ana ing Malawati. Ayo, Prabu Baladewa ora tok wenehke tumbak Kyai Pleret. Aja takon dosa. Mandura tak gawe Karang Abang ae. Prakota, pun riku sekecake. Pripun ketemu Wisnu sampean? Wong koclok. Apamu kapan? Ayo kowe mundur. Kowe mundur. Nadyan to jagat iki sigar dadi luru. Aku ora bakal mundur sejangkah. Gelem mundur sejangkah yen to wis gilang kuhandaku. Wis katon jerbabah kunarpaku. Mundur ora, Lho. Mundur ora kowe? Rasaku ki ngomong mundur ora? Mundur ora? Sesuk ora gelem mundur, saiki ora gelem mundur. Blek lanat, bebento Baladewa, tinjo